Iki spesial kanggo dulur sing teko Malang iki wong urung nyanyi mang ya. Krana dulur-dulur sing saking Malang niki kathah ingkang rawuh. Iki. Apel iku sing penting ora digandeng ora apa-apa. Apel iku. Sampai rumah kayak buah bener senenganku apel iku buah seneng aku saka kutha Malang sing terkenal mana lagi Malang kuwi sing terkenal apele apel mana lagi nggih nonton Bu apel iku apel iku pancen buah nomor 1 hehe Depi tak nyanyi gubuk asmara nanti depingmu yen li endi miki mang dah gila aku tang rungane Depi iki suarane piye tak yo cengkokmu piye ya Allah apa Arab? Ya. Kok cengkokmu kayak cengkok Arab. Ya, oh tuh. Ora pokoke. Iyan li sakmono ku lho. Liwat aku kelingan. Gubuk kae. Biyen Kejok jumaten para-para ingkang sampun niyatur sampur pakurmatan kawula aturi enggal-enggal jumaten nuwun matur sembah nuwun ibu. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae. Monggo yang sampun ngantuk sampur kawula aturi enggal-enggal jumaten.
ati nanging aku rasane kemahan lara tresno sajroning atiku nandang tresno iki wis kinodat saderming nglampahi kula sawasa pengendut datana atiku wis kepengen bungan rasaku lemon bisa jajaketan sliramu ayo lo mas Gudel Erwin Puspita Arum Indonesia. ayo ganti kuwi Joko Bandung, kowe ning ngendi Joko Bandung? Pancen kowe ayu tenan ora pokal yen aku nandang kasmani Matur sembah nuwun. Sakarmani. Bapak Ijo, ngaturaken matur sembah nuwun. Roro jonggrang kowe ten ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran Mas padakno prajuritku kalah perang ulah kuwi tak diwani tok boyongan ayo Joko Bandung, kowe aja kumalungku. Kanggo durung rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala kanggo sedo labone ngono segoro yo obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu bangking Prabu Marmoyo aku duwe aji sakti Gondowasa Roro jonggrang manut son pun karo yo Bandung aku duwe tebano candi sewu suwengi kudu dadi Banyuwangi motan Goyang itu, goyang ini.
ayo jaranane. Oi.